Alhamdulillah sampean sawerane paus-paus. Aja tumpuk isik Lek. Aku lagi metu Kula kuwatir kok, yo ndelalah Mas Londo yo keseragame kok padha karo korsine. Lho nek katur nang dagelan ditumpuk nisan piye? Tujune kok awake dhewe nang dhuwur ya. Lha apa te melok gembar-gembar iku? Ah kok anak-anak wong iki mbok ya aja ngono. Iya termasuk umate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Iya. Alhamdulillah ya. Isek ramene kaya ngene. Ya jelas ah. Nek sore mau ramene canom-noman padha nyawer karo ledek-ledek sampe ora uman. Iya. Lho wayah dagelan kok rame numpuki kursi. Ki nandakno nak sedaya para sedulur, para tanggi, para kanca iki sengkut gumregut. Ya sengkot ya sengkot. Semangat. Semangat ya semangat. Wong aku ndok kene iki kan ya melok semangat. Melok lek-lekan. Bener. Melok syukuran. Betul. Anggonku olehku nyambut gawe ya melok tak semangat-semangatno. Nah, kono ngerti. Kok ya kebangetan lek ora aja tengok-tengok sik Kang tunggu nisik. Oh leren tenan lho Mas. Iya. Ah. Ngene dak penak. Ngene dak ya kepenak ngono. Kula sing lemu kon ngewangi numpuhi kursi sisan. Sing ndi? Sapa? Ana loro lho. Ngono kok ya melok delongop, melok delok ketoprak. Bendina nonton kok ya ora duwe marem ngono lho. Lho ancen tukang syuting karo ora melu nonton. Bose syuting Aditya yo iku. Aja ngono Alek. Ditakoki apa dikukut? Bukan ngukut. Sik iku bose apa? Aditya. Iku. Iya. Rumah saku bakul es teh. Iki lho apa? Bakul es teh iki ngarepe iki lho. Oh iya. Aku kupluk iku lho. Ngono nek terus ngamuk, syuting dikukut, rayem ora ketok. Iya ya.
Engko nek diedit ngono piye? Ngisor dagelan, dhuwur ndase nganggo tungtung sahur ngono piye? Apik malah. Kayak Doraemon ya malah luwe apik. Ah iya, ndak malah gawe ram pangerame ram nggih Bu nggih. Ana wong kok raine rai kucing. Ora kok. Engko diedit. Ah iya. Paling sing ora usah diedit ngono Dek ngono. Ngai ngomong sithik jelek. Dulur saka kidul, Jawa sisih kidul ya teko. Oh iya. Geneng. Apa? Saka Pucak Wangi. Ledok geneng. Ledok geneng. Panitiane. Pak, kok panitia to? Kok panitia? Iki lho acara apa kok panitia? Acara apa kok panitiane iki? Panitia ledok geneng. Delok. Nalika semono karo sesuk. Apa kita Surabaya? Lho kok ora bolonya apa? Ameh ngaleh. Ngaleh. Sik Yo ngaleh tetep ah. Kira-kira nek mbok celuk panitia ledok geneng kira-kira ijek krida apa ora? Loh, mbah. Ya muga-muga tetep krida. Krida iki dolane wong sak jagat raya. Jagat raya. Ayo. Apa meneh panggunge ya anyar. Arme ya anyar kabeh. Nggih. Insyaallah Mas, umpamane krida kok mbok tekakno sok ning kono. Rungokno. Wajahku ya tak genti anyar. Wah, mbok genti anyar. Ya Apa operasi kowe? ora. Apa mbok koyokno artis Korea? Ora. Lah apa? Me tangga nindas barengan. Ono nek nganggo ndas barongan niku. Apik yo ndas Doraemon mau lho, Nggo. Delok kok mantune Pak Sugiyo roh raime kowe Jember. Kok iso Delok wong sing barek iku lho dulure iku roh raime gumun. Iku lho. Tangga Jawi Wetan. Iku Sapa iku? lho ditakoni lah. Roh raime kok gumun. Iku lho kancaku. Kok iso kancam? Iku lho kancaku golek rasa lambemu aja sembrono kowe. Iku dak main guri kono mau le. Iya. Anake bos toko iku mau le. Ana nek bos toko. Ayo mbok. Dauke. Toko. Iya. Dulur lanang. Dulur lanang. Matur nuwun Mas, kebangetan kok Mas. Piye? Lane aku mbiyen iku cara urip dilairnono kepengin dadi wedok ayo yu ya. Lho mosok ta wedok-wedok metu lho kiwa tengen panggung wong ame njaluk lagu kangelan perkara nom-noman bingung oleh nyebar duwe. Kowe pengen dadi wedok. Kamangka iku wong lanang ku luwih dhuwur lho tenimbang wong wedok lho. Ning kowe seneng dadi wong wedok. Umpamane kok milih kok kaya ngono. Upama kok Gusti Allah ngganjar kowe dadi wedok, dak iya podium sing kaya ngeniku, mungkin wae yo diganjar orang ngarah kek payu rabi. Ate ora payu rabi. Bodi kaya kayu kok. Bodi kaya kayu jati, lho nek kayu jati yo ngisor dhuwur padha payu larang. Ora ngerti. Lho nek cah wedok kok ora ana binggetane iku terus sing dipilih apane? Idola lelaki le. Oh bentuke kok serembung bedar. Nak wong wedok iku Apa lek? Ya nek bawa awaknya lho. Nunggoni karek wetok maju ah. Ketoke kok sing ape ngowok-owok kok wong loro. Apa? Bakul es teh karo dul iki lho wis duting-duting. Ape awok-awok udelmu. Kowe kok Gak apa-apa. Ngene iki aku kok gumun. Kumune. Kira-kira ngantene anyar iki jam melek apa ora? Ambong ngatene anyar ki ya sembah melek ora pokoke tak dongak-dongakno. mbok dongakno. Ya muga-muga Sing apik. apik. Dongamu piye, Kang? Sing dadi nganten sing sakinah mawaddah warahmah nggih Bu nggih. Heeh. Terutama bapake nganten. Pak Sugiyo. Pak Giyo muga-muga enggal dipun paringi waras. Amin. Kaya biasane. Lho, Iso momong anak putu. ngono. Iya. Ayo dongane ya sing apik-apik apa meneh dina iki Pak Giyo ya kanthi nekakno krida carita Iya. sedekah rasa marang tangga, nyeneng-nyenengno karo tangga. Betul. Muga-muga sedekah ditampa karo sing kuwasa. Lho, nak Bapak Sugiyo lagi bidang pekerjaannya ku ahli manfaat to, Blong? Masa iya no? Lho tenan. Kok iso ahli manfaat? Lho pegawai PLN. Lho, pegawai PLN. Lah, Oh, berarti cara setrume wong sak Indonesia termasuk Pak Giyo lah. sing mengendalikan. Sing peteng dadi Padang. Beda karo iki. Ane aku gene. Padang dadi peteng. Iso. Oh iya iso no. Mak Pak Giyo iki peteng dadi Padang. Ane aku. Cara bocah-bocah, cara ketemu bocah biasa nu iso dadi meteng kowe. Angkemmu kok.
Mergo mbok petengi iku mau. Padang dadi Hah? padang dadi peteng. Padang dadi peteng, mergo mbok tutupi lampune. Iya. Pak Gio saiki dina nambah anak. Iya no. Nambah anak unan-unan cara wong Jawa dadi mara tuwa. Mara tuwa. Nah, Bapak Ibu, Bapak Gio kalih Ibu Gio sampean dadi mara tuwa. Iya. Mara tuwa. Mara tuwa. Iku ana tegese. Tegese piye, Kak? Modal sabar lan tawakal jenengan momong anak putu. Rodok ditambahi anggone masak sampean mun gadah tambahan anggota keluarga nggih mantu. Iki mau lho masake wis pirang-pirang. Sakmene akiye. Ora trima kanggo mantune, yo kanggo keluarga, tanggo teparo kabeh. Tumawa kudangane jenengan, putrane jenengan dadi raja sedina, ratu sedalu. Oh iya. Wah, wolak-walike kahanan muga-muga sabar narima punapa ingkang dados kersane Gusti Allah, muga-muga barokah ing samudayanipun. Lagi ngerti aku mara tuwa jebule Nah, ngono ya. Ngono ya. Iya, mulane uripe Pak Bagio, Pak Sugio sekeluarga, muga tambah mulya, tambah seneng. Kowe nak pengen tambah seneng, tambah anak. Lah apa? Nak ora tambah anak kok kurang seneng kowe lho. Iki lho ana anak nak ape mbok adopsi yo dul iki lho. Ning menawa serasi kok. Nyapa bingung. Iya, Pak Sugio tambah anak mantu. Nak kowe nak pengen tambah anak iki lho dul. Ya kok tambah anak. Pokoke matur suwun kalayan keluarga ageng Bapak Sugio. Iku anjen wis anak putu mantu tumplek dadi siji. Wis mako pangkaping krida carita pangapunten ingkang tanpa pepindhan wenak-wana kelepatane. Terutama ya bola-bola seniman. Sing sapa? Asase mlodo ya tak dongane tambah sukses. Tambah sukses. Oh, Aditya tambah maju. Tambah maju. Tambah laris. Oh, amin. Nang aja mbok pateni lho, Mas. Ora. Oh, urip ya. Long. Abah. Dongakno Bos Aditya Ijo Joko. Bisa Joko. Muga-muga tangkok bojo ya, Mas. Oh, Amin amin. Sing ayu sing soleka. Tenan tak dongakno 5.000. Iki lho apa? Lho kok ujug-ujuge kok 5.000. Kok 5.000 moden apa? Ndungakno. Modene ora arep-arep lho, kowe kok arep-arep. Menawa Kok 5.000 nganggur maksudmu? 5.000. ya ora apa-apa wong ngono ae kok. Nika mantune anak mantu. Iya. Pengusaha sukses. Pengusaha. Kayak nang di awal kok nyawer entek 2 juta. Lah Kandhani kok apa iso. meneh taman iku mau dihitung wae 7,5 juta. Taman iku. Aki Mas aja pilih kasih. Kowe ku Kowe kudu ono tek pilih kasih. Blekane pol kene kok. Aku krungu kabar. Apa? Iki rencana dagelan iki ya nak taman 7,5 juta. Heeh. Dagelan totalnya 15 juta. 15 juta apa 20.000 seneng kumpa wisan. kok 15 juta. Kok 15 juta. Ngene. Karo nggawa nggadekno BPKB kendaraan dhewe-dhewe ya. Udah maragone bos. Ayo terus ditakoni nika Mas nika sing lagi Nggih. ngersake lagu napa Mas? Ditakoni jajal goblong. Takoni kok lho. Mas ngersake jeruk napa? Kok jeruk to? Aku ora bakul es teh mulane aku terus ngono. Pengen jeruk. Ayo diaturi napa? Kok dulur lanang ya Dulur lanang ditakoni saka ra Pucak apa-apa, Wangi. ayo nyumbangno suarane. Dene aku gak krungu apa-apa. suarane apik kok. Mosok lah. Sing saka Pucak. Ruwe-ruwe godhonge kara. Nah. Ngono lagune aku krungu. Terus. Iwak teri dikondol kucing. Nah, terus. Esok sore aku memoro ngangguri aja di lakuan ngono ya. Aja diapakno. Aja dikancing ngono ae. Mara ngape kandan-kandan kok. Oh, ngeterno ampas. Takoni ngerti apa ora apa-apa dulur lanang. Lagune napa Mas Yen? Laku Oh, Tayub. Saderinge Tayub. aturi Heeh. Mantene mbok bilih ngersake tembang monggo Mas Mbak. Ini lo wis padu wisan. Kok padu iku lho? Kok padu? Padu sikil papat dan tidung kok Pak Gio bentang putu. Tak kira ta Tukaran. padu gawe anu rame-rame. Tak kira tukaran. Nah, ayo diaturi sing Gambia. Tapi ya bos
Nggih, Bos ngersake lagu napa, Bos? Mun mboten napa dikrungokke kalih sinambi numpuki kursi. Nah, sementing gambyak penak. Sementing gambyak kepenak. Pun nggih, rapat langkung rumiyin mboten napa-napa. Dereng wonten pamundutan nggih. Heeh. Lek Nogleng satu tembang yuk spesial kagem kedua mempelai. Kawitane Sinawang lek monggo diputer bareng KC Musik Batrus Audio. Baik para hadirin yang berbahagia, kita kembali bergoyang, kita berdendang. Ayo. Oh, kaget. Apa kok kaget? MC nak ngene ku ndak cara ape nyanyi ndak disiarno sik. Aku sing MC kondang ora tau mlebu ya kan. Lho nak MC dangdut biasanya ndek. Yuk kita bergoyang, kita berdendang bareng KC Musik. Kowe nek MC kondang kowe iso MC jajal. Jajal nak kowe piye versimu piye? Jajal. Saiki nek perkara MC ni apa sih? Lho aku sembarang kali MC Jajal kok. MC dangdut piye? MC dangdut. Ya. Satu buah tembang apa ya? Satu buah tembang kenangan. Nah. Yuk kita sambut masalah apa iki? Langgar yamene ke umak. Alah. Jelmi Ono MC tek ngono suarane ku lho. saking aku mikir elek ya. Mik rego larang. Baik para hadirin sekalian, pada kesempatan malam hari ini kita bertemu dengan campur sarinya KC Musik. Yang mana pada kesempatan malam hari ini akan menghibur panjenengan sedoyo sehingga pada malam Iki malah sing iki nemen nek. Piye? Setane metu kabeh kok. Jangan sih ya ora apa-apa. Mosok setan kok medeni setan? Ancen rewangam teko. Penak. Iya penak. Suarane ya utuh apa anane? Iki ya sound system kondang. Yo, Batrus Audio. Enak ya. Penak. Oh iya. Apa? Operatornya sing ora penak. Ono operator itu ora penak karo kowe iku. Angger mulane aku angger metu monggo. Blong. Ah. Iya mau tak kei ya le. Nah, Mbak berarti ya dikorupsi. Kamu modelnya korupsi ya le. siapa sing gawamu? Dari atasan sudah saya kasihkan buat sound ini 3 juta. Entuke lho piro? Entuke piro? 150 ngono kok. Lho padume nek 3 jutanan. 20.000 maksudnya lali aku. Nah. Ayo, dikawati Kawitane Sinawang. Sinawang. Monggo. Bungane angenan
bono batin jroning biasa ngitung tresno yen sinawang kepyaring kahanan iso anut bungane angenan lintang ing tawang kadya netramu padanging bulan gambarne esemu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kegawa kaya ngene wong nandang lara asmara jroning nala angambah harum puspita rasaku sesanding marang sliramu ya ayu memani ing kalbuku. Iki wau wonten kawitane sinawang. Saiki wau pamundutan wonten lila, nggih. Lila. Ayo duet sama Mas Gatot. Nggih, monggo, monggo, monggo. Iya wis. Oke, siap. Dipanjari 50.000 blang. Engko gek tuku sarapan. Iku madume piye? Madume ya aku 20, kowe 20, 10. Songo seketan Pak Gatot. Songo seketan. Saketan.